Section ini lho. Toprak Wahyudaya Peta Siang Malam yang berada di Getas Rabi ya lho. Panjak taluk gamelane ning kono. Suasana ini ngarep panggung mau. Iki mburi panggung ini iki lho. Kanan kiri iki diterpali kabeh lho. Sound system. Ini iki lho ana terpale kabeh kanan kiri. Nah iki lho. Iki panggung kanggo jalan sehat iki. Sepi ya lur, pentasnya siang malam lur, ternyata ketoprak Wahyudaya berada di Getas Serabi Gebok Kudus sih lur. Nah, kelir-kelir ini gitu. Nah begitu ya lah suasana ya lur. Baik, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.